Punapa ta mirah ingsun prihatin waspa gong mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rena sak sekarnya Koko Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yayi Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndorowati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi, ndak tampa. Sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndorowati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi, ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadhi pangijo wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggiya pepadhang Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati kula wonten paring adhawuh Yayi. Monggo Koko Prabu mugia paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Gage Si Adi ngempirsa dening kadangku Si Arimbi ora ketang sithik Si Adi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane ya kuwi si jabang tetuka. Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka pun Kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh yen Si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndorowati. Mula sing wigati lan sing baku Si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangawaosipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yayi pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane mongko ari-arine ora iso pedhot saka si jabang tetuka. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu sarta pun Kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa dikethok dening apa wae kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti. Lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar. Satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan, ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa sabab Arimbi ngerti ya
Wong urip ana ing alam padang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput, mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Aja nganti gresula sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing tetuka ingkang kaya mangkono mau tampanten kanthi lega legawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara. Iye. Apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka. Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata yang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tenantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Saptawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku. Lan aku dawuh karo Permadi, apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuka. Ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang dereng ngantos paripurna mimbal wacana nalika semanten pungkasaning pangandikan Raden Werkudara tinampi sangganing para sepuh miwah para priyagung Nalendra ing Amarta Nalendra ing Darawati tuwin Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa dadosaken legek madyaning pasewakan kasatriyan ing Jodipati datan mubah datan musik nenggih satria ing Jodipati Raden Werkudara nganti kaya tugu sinukarta melenggahi kanyu pinangka wardu kanyu ujare mengganten wardu jaru akeca kenang durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger njaba samya alok yen ta ana dewa ingkang ngejawantah nenggih Sang Hyang Pikula Narada ya sangganika putra ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Jodipati sarengan kalawan ingkang wayah Raden Permati karya kagiat kang samya mulat dadosaken geger madyaning pasewakan kasatriyan Jodipati mangrombaring para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana tale lumut tambra kanggeng awita dencengan wah geger madyaning kasadyan Jodimati tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ejawantah Narada kakekku ingkang rawuh ning kasadyan Jodimati padha kanthi Raharja sapraptamu Narada kakekku kencang Warudayang Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara samet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Iwang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi Harja sapratamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wah tak tampa prayogakno nggon ngadhep ning ngarsaning pun Kakang inggih sampun boten kirang prayogi Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun ya Arimbi ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kulup Arimbi putu ulun kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati inggih kasinggihan mekaten ya Puntadewa ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan mugi kaskecakno anggen jengandika lenggah Pukulun ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun Butulun Kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana iki kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan dipun prayogaken anggenipun lenggah Pukulun ya wis ora kurang kepenak Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun wah Baladewa iki kasinggihan mekaten ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan dipun prayogaken anggenipun lenggah ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa Narada kakekku Werkudara piye ana wigati apa wah tanpa kanthi kanyana-nyana ana dewa mudhun ana ing jagat yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake aja kaduk ati kadron penampa praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati bakal ulun nandharake kalawan jeneng kita kulup Werkudara yo perkara wigatimu tak tampa ning aja lara atimu yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara tak anggap kuwi bab sing ora wigati lho sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada lah sing tak antu-antu sapa adikku Permadi mula arepa kowe dewa tak jaluk kowe ngalah dhisik aku tak ndangu karo Permadi wah lah ya wis ora apa-apa wis gage kowe ndangu karo adimu lanang Permadi wigatine apa
Permadi, kula wonten paring adhawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku kepengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mara Kakek matura marang aku, piye dawuhe Kakek Abiyasa babagan anakmu Jabang Tetuko. Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga, jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko. Tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Naroda ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah, susah ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger. Iya. Disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuking Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracona ingkang nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracona mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kalan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkung sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunta Wijayandanu. Kunta Wijayandanu. Iya. Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Barang titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka? Ning pusaka mau direbut karo
Si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu Kastuba Mulya." "Tak paringi dawuh, ngerti ya, yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunta Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya." Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan, Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu kula, nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi ceritane. Wah. Yen ngono sesuk, yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ila trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeke urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi permati tak petung-petung. Nggonku kleru ki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ais ora jeneng mokal bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong nang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permadi, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bad pusere anakku. Mbok pagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putu ulun Natandrawati, ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas pusri atmajamu si Jabang Tetuka, Nggir Werkudara. Bermara remangos wamyong ambrang kadi karunaning kaswase yaneng warga memalatku ing Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning Narada kakekku. Mesti wae Kresna kakang wis mireng dawuhe Narada kakekku. Kresna, kula wonten dawuh Bu Kulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusere si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lair batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permadi kula wonten paring dawuh. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba Mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayaji, kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu, mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipati pun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta kanggo mitraning asta wah
Kresna kakangku. Abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi. Gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka Putra, tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Yo sakarmu. Yayi Arimbi, Kula wonten dawuh Koko Prabu. atmajamu jabang tetuka gendongen mrene. Mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Sigra nandhak wrangka aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong sang tetuka kaluaning jagat gaweaning para dewa tel tugel punang ari-ari parandening mangke wrangka Kyai Kunta manjing kusering sang jabang tetuka kagyat kadrawakasanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna, iku lho wonten maring adawuh Kulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening jabang tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih Pukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndrawati. Sareng wujudipun kayu Kastuba Mulya menika kula pagasaken wonten ing Puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunta kayu Kastuba Mulya manjing wonten pusripun jabang tetuka Pukulun. Dalah perkencang laru dayang pak pong. Ali codhe sapa sing gawe? Narada kakekku Werkudara piye? ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh. Ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurweng Dat, kudu mengkono lelakone si jabang tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si jabang tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Druwasa. Aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Wijayandanu. Merga wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapakke Kyai Kunta, padha karo curiga manjing wrangka manjing curiga. Dadi srana patine anakmu si jabang tetuka. Wah, ngono. Iya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, Pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunta. Aja nganti methuke Kyai Kunta. Nek nganti methuke Kyai Kunta nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si jabang tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu ngeling-eling kahanan iki. Iya Dimas pun kakang bakal tansah ngeling-eling marang dawuhing Iwang Pikulun Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki yo Werkudara aja kuwatir.
Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Tanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang lancet majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hyang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdane kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa, ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi. Ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepalangi karep kita. Yo ngaturke panuwun. Harimbi, Kula wonten dawuh. anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran, sembah kula ingkang tansah ngiring dhateng tindak paduka Pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta, apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku, Werkudara piye? ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Rada melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh. Tekor suwe-suwe. Bukulun kula iki nderek. Lah, rak tenan to. Kula dewa barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora ta ya kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Aja Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis. Yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh nyong bakal dadi srana patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulun kondur dhisik ning kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lagumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarenggan kula. Ya Permadi mongko aku sumusul kalawan sira Yayi. Ya Permadi engko aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Trada kakekku.
Dimas kadangipun Kakang. Barep Kakang kuwi. Werkudara Kresna kakangku. dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang Kayuwangan, apa ora luwih prayoga lamun sira Yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo, ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning Kayuwangan. Iya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Yo, Werkudara. Pun Kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku hayu tak ganti manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina suka parisuka dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono ae tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya, Werkudara pun Kakang ya mungkari manut. Bungke wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budal nungah padha sebo. Pun Kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nuntun ngestaken dawuh. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adiku lanang. Purna gatining mananggilan nalika semanten Raden Werkudara manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten nderekaken ingkang Raka Nalindra ing Amarta, Nalindra ing Durawati tuwi Nalindra ing Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang Tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau. Paripurna sang nata asa